Halo bosku, balik lagi di channelku XYDI Cota. Yuk, iki aku arep blonjo karo kanca-kanca guys. Wong siji dorong neng kon ngapa? Neng lawang kae dadi bos saiki. Baru oleh rezeki dadak, ya terus ngongkon aku karo iki ngejak bupe. Bayari dek. Wah, keren ra? Keren dong. Yuk iki arep ning mate cedek enak mate nih. Woi. Anka. Suwon. Oh, wis teko mate iki, bosku. Yuk. Belum jawab aja, Nggo. Percaya ora ono kolane rasa. Ya ora sanggae kok lari tak ramu. Banyu apa kon? Oh. Eh? Bocok. Aduh. Nah, player nar. Komat lah ini. Duit ngepres. Duit ngepres ya. Gue ini murah-murahan lah. Jadi saldo ning arah 37. 37. Yo. 37 dagingnya ning ndi? Daging ning kono langsung ndelok dagingnya apa sayure sik? Dagingnya engko lek ora beku gawani nyandi-nyandi malah kepleh. Sayur gue. Iki dagingnya. Eh sayur iki. 1000, 2000, 1900. Karo dagingnya sing ndi ya, enak ya. Iki 7000, 8000. Sik kok ya kuwi pleh ana, Ran. Ya sing dikok kuwi, ha. Wes kuwi. Loro, tong ada lah. Loro, berarti. Tong ewu, 14. 14, cek turah lah. Ya. Ya, suwi. Boleh. 15. Eh, 15. Kucing kasa nyawa telu ya? Ya, telu, ya apa-apa. Ya. Harga ini 7600-an, 7600-an. Ternorna sih, guys. Kene sing luwih larang barang ku. Itulah sewu. Oke, iki sing tuku sing 7000-an ya. 7000-8000 ya. Telu. Let's go. Telu iki ya, berarti. Tunggu. Yo, roli kuran. Sese, oh ya. Sebenarnya kurang ya roli kuran ya se 10.000 nana. Jamur. 10.000 rolas sewu. Rolas sewu. Bawang, yo bawang. Bawang iki golek sing iki ya wis. Bawang karo lombok. Bawang iki ya. Golek regane piro iki? 2.000. Dadi kan 10. Lahunan, kan? Lombok, lombok. Lombok, iki lombok eh. Lombok eh sing kaya jale, sing ada dhewe iki. Iki jane yo. Tapi gede-gede ya. Iki ya. Sing 100 gram ini ada dhewe. Iki wis enek dadani lho, Ran. Tapi luarang, cuma atus, cuma atus. Doang ewu. Iki sing anu to? Iya, kok kan. Lho dhewe. Iki per 100 grame sak mene.
800 sing 400-an. Ijong yang kocok sing anu ya. Sing pedes lah. Kari kocok sing 850 iku ora pedes iki. Tak kaya iki. Penyet-penyet. Sing iku pedes. Sama dulu ya. Wes. Ditimbang nemboke, eh. Pira regane? Pira? 500. 500, 400, 80. Yes, 500. Cek pira ya? Heh? Pola, cek turah lho. Cek turah lho iki. Pola. Oke. Golek kola, guys. Yo, golek sambel sik. Sambelnya neng di nggone. Oh, iki. Sambel. Sindiran. Sambel ganti, Bro. Tapi enak aku namu kae. Halo ya. Iki tau namu ya? Iya. Pirang ya? Iki terakhir kae iki. 2600 itu. Iya. 2600. Sambel iki, guys. Yo, wis wira apa? Kolane ya, Bro. Kacang kolane sik pira iki? Berarti. Wis ana lah sik turah. Lek kola. Kola kolan iki lek turah. Heeh. Ombene, ombene apa ya? Kola. Lek kolane sing gandengan ini iki apa tuku dhewe? Dhewe. Dhewe ya. Iki ya. 3000. Bang golek liyane. Sing ngene to wae gede kuwi. Liyane kola ya, Pak? Milkis ae. Milkis, milkis piro? Milkis ambase 2000 kuwi. 2000 kuwi to? Nah, iki to. Kok ambase ya 1000. Ambase iku to. Iki to. Ya wis kuwi ya. Ambase iku. 1500 oleh ngene gas, guys. 1500. 1500 nek 1500. Iki 1500 iki apa ya, susu soda, guys. Susu soda. Iya, bahasa iki digomel. Iya, bahasa aku ya. Wis ana susune. Wah. Mari apa nih? Heh? Yo ndek dulu ta. Yo. Jamure urung loran. Jamur. Jamur lah. Kowe jamur lah. Ndak sik, ndoke kene larang-larang 5000 lho. Kae murah dhewe 5000 lho. 4980 lho. 1600. Yen ndak gemak. Ndoke sak mono ki 5000 lho. Sini 30. Larang rego. Lek ndak puyuh 4 likuran 1600 ndak puyuh. Ayo golek anu jamur. Jamur. Cek, jamure piro? Rong ada wani ya? Rong ada. Heh? Siji. Iki di dia bakaran enak iki. Sudah nanti. Gocot 1200, 1300. Yang gede-gede ya. Ya, kita udah kan. Ya iki. Iki tak agone, tak agone. Iki. Nah, iki tak agone. Ya aku sik lebono sik kabeh. Arenge wangi nek mboke ku yo. Tek nggone. Ya lepo-lepo ngono salah ya. Ini tak gawane anu iki.
Masuk Pak Eko. Yes. Haha, sudah guys. Tak piro Ron? Delok kerene Ron. 45.000 guys. 45.000. 45.000 iki wis oleh dadi wong papat iki. Kok jadi wong ora diomong ya? Wis tak omong ya. Bahane wis oleh kabeh. Paket hemat. Paket hemat. Bahane wis oleh kabeh. Ya iki wayahe mulih. Cepak-cepak meja karo kompore pisan karo woro-woro sing sik ning kamar sik nge-game wonge. Yuk mulih-mulih dipangan cukup ayo nang ngono kae sih. Dia len ndi iki nggae kok kok mangono po ya dening ndi aku wae apa-apa nanti ini LG ya tuh? Oh, LG U kok songo lah iya kira LG aja ya. Kredit loh ya. Kredit rusak ijolnya lah apa? telek muni pwena enak. Ini kan ambune arep pesing-pesing ngono kan enak. Pesing-pesing ngono ambune kene. Lah iya to. Arep pesing-pesing kan kaya seger-seger ngono. Buwe ngene lho. Ma! Woi, moko. Moko, moko. Kaci moko. Mana Mas? Mana Mas? Ya, cepat. Boleh Mas tuh ngono. Kuatnya pindah. Kalau mau masuk, kalau ini kan rodok pesing-pesing itu enak kalau aku rak jenis wangi ya, ini bilang langsung ya, wangi anu kan murahan ya, ini murahan 2.000 2.000an kan ya udah lah melek udah ya masa? Iya saya enak kan? Bisa oke, enak ger pabrik sebelah ya terasa ger gong nah guys, yang kini ini lek ngebosin ini loh guys ya dunia ini kaya leh rezeki bos ini lembur kenceng ah lembur kenceng ah berapa salah tuh Ron aja repot-repot Ron 560 nggak boleh lolo ngarep nih leh ruwet pate ya Allah leh tambah agung betul rasanya. Mereka matung dhisik wisan kuwi. Tak dosa lagi. Enak mau naik kursi mandi lho, Ron. Kae ning ben mesen. Meto ambyar ae. Mata di palak medene. Iya. Empal. Ayo tidak ana mantep ora? Temi lah niku. Wah, awane silir-silir. Mau enak ya? Ora panas. Mendung-mendung ini kudanan tadi ya lah kukut kayak di sini yang tahu lho kudan bisa lho krimis bubar masih kita kan? Bah iya lho uyan-uyan nih lho uyan-uyan nih raneng lho uyan pas sampai kan? Jelas pas sampai ke uang anak
Habis saya. Bumbunya.